jenang sepuh yeah. nah nangke kaya among-among utawa ngampirni neton kae enek panganan sing wujud jenang putih tok kae jenang sepuh la kuwi ngabekten sapa sedulure ae sing sepuh tunggal pertapan siji panggonan nah kaya, disebut ngono lur ae sepuh sing tunggal pertapan siji panggonan cedhak tanpa singgolan, singgolan tanpa lawanan. Dadi nek adik iki duwe dulur sepuh kuwi, cedhak tanpa singgolan, singgolan tanpa lawanan. Kagang kawah adi hari ari kakang barep adi urake. Lah kuwi termasuk pelajaran, Lur. Lek awake dhewe iki nang dunya iki lahir ora dhewe, ora ijen, enek kancane utawa enek dulure. Ya kanca ya dulur. yo kuwi kakang barep adi hari-hari dulur sepuh kakang barep adi hari-hari kakang kawah adi kakang barep adi uragil, kakang kawah adi hari-hari cedhak tanpa singgolan, singgolan tanpa lawanan Ya kuwi lur sing barengi dhewe lahir kae like kuwi lek kanggo wong jawa, kuwi yo dingabekteni taga sepi ya dikawarwi tur di ngabete diwujud ne jenang sepo